sana Sampai ngerti ini kancang ini Waqala kahmas Adnab tu zamban abki alaihi mundu arba'ina sana Wadalika Wadhalika annahu zaroni akhulli Pastaro itu bidanikin Sama katan mas piyatan. Falam ma farogo akot tu kit atatinin minci dari jarin li. Hatta go jala yatahu walam astahillahu. Wakola dawes sopok kahmas yaiku kaya kahmas. Dawa kaya kahmas. adnaptu dusa sapa ingsun dampen ing dusa apiki ingkang nangis sapa ingsun alih ing ngatas e dusa nangis munju arbaina zaman patang 40 apane sanatan taun iki dadi yai akmas kahmas iki crita. Aku iku rumangsa duwe dosa sing tak tangisi iku mau suwene petang taun. Lho iso gede sih kok sampe nange kaya ngono iki. Eh, sing jeneng wong warok nggih, wong sing ati-ati. Dosane nopo to kiye, Mas, kok sampean sampe nandes ngoten. Ngene. Wadah lika utawi mungkono-mungkono duso. Iku anahu sedunesaan kelakuan, Iku zaror nili ini engengsun sopa aku undulur lanang li kedua engsun. Ceritanya iku si Cidina ku iku dizaroi utawa ditili-idulur lanangku. Langgeh wong jenengan ditili-idulur lanang kok sampe rumang so duso. Jadi sing nyadi masalah ora kok aku ditili-idulur kulanang? Enggak. Murgon nalik aku ditilih dulurku lanang iku mau, Fas taro itu mau ketukusopo ikusun ciri kiai kahmas. Tumbas bidanikin kelawan sak danik. Sama katan yang iwak mas liatan kang Den bakar, Rebanggang nantan iku. Nah pas ari kalau dulurku iku mau tilih, Tilih nangomahku manjan suara ketemu. Laki itu duit-duit sak danik gitu ya, itu nama uang termasuk itu sak. pirang rupiah nek cara rupiah nang ngene. Tak tukone iwak panggang. Yo gumangan lah istilah ngoten. Lah terus dusane teng pundi kiye, Mas? Ngene. Falamma farogo monoko nalikane wis rampung. <coughs> Dulurku wis rampung iku mau wis tak turidahari iwak iku mau. Lah akhatu ngalap ingsun kit atatinen ing sakcuwile lemah minjidari jarin, sak tembok tonggoli kedua ingsuk. So. Lah sakwise ngono kan tanganku anamise, begini, ya kodho anamise mungkin lemah-lemah temboke tanggoku ngono, nek wong konoiku kadang-kadang kayak wong Mesir bareng kadang-kadang tembok itu digawe saka lemah biasa iku lemah kaya ceruk-ceruk boto mentah ngeten dicampur rambut yo, campur suket ya. Dadi temboke tembok kene kan semen ya. Mungkin nek mbenah kene ya ngono. Aku iseng ngenangi jaman bahasa Miku ngga pake pesteran nga teniku lemah, lemah duan nga teniku dicampur karo rambut dengku nyeseliki watong nge nipo, toh. Laku nyewel sitik soko tembok ito nggoku, kata gusela hinggo mbaso sopo aki, yadahu eng dulure, eng tangannya aki. Dia tak cuma lo iku makan terus dengku, istilahnya dengku, anak ngelemah kan biasa berdiri, dati ilang ngambilin gen kamis lah, itulah, katun. <tang, tang>, Halah terus. Sing jenengan tangisi napane. Nah, Sakjane kitab iki anu terlalu sithik penjelasannya. Walam astakhir laula aku iki mau urung sampai jaluk halal to nggon istilah walam astakhir laula aku urung jaluk halale yaiku ridone tanggoku. Nah, Sakjane dawuh crita niki gawe kula critakne sing medhot so nah, wong jenengan nek rumangsa salah karo tanggane wong lemasak sak ngoten mawon. Walah jenengane matur kalih tanggane anu mbah utawa dhe utawa lek jenengan dek wingi temboke jenengan tak gruthel sithik ngono sithik ngoten mawon dak ikhlasno oh nek iku sampun wis tak tindakno la iki monggo njenengan tindakno rak ya monggo to sanging isene sing ganjel ku jere kiye kamat ya Lah terus tonggo njenengan napa mboten rida? Rida tonggoku aku wis matur dhewe wingi aku nggrubel Tanu tembok njenengan cilik tanggo anu ngusap-usap drijiku sing ambu namis si, iku mong. Njuk ya kelas apa-apa tembok wis rusak es kono njiku nakeh larap apa-apa. Mumpuni kelas ngoten tonggone kula. Nanging aku iki sa rumangsa dosa ae cirine kiye, Mas. Lah nek njenengan istighfar mawon nyuwun kalih Allah monggo Allah nggih Maha Pengapura. Aku ya wis istighfar, yo pangapura ning Allah. Lha terus jenengan kok isih nangis yo jenengan tangisi napane. Ya <guluh> nah, tak lucu ya, Mbak yo. Karuhan sing karwan dicikuk ya wis dijaluk ikhlas ridone ya wis diikhlasno. Nah, terus kalau Allah yo ndek ngapura. Sing jenengan cedhe sampai 40 tahun iku lho napane Kyai Kahmas. Piye aku sok mbeng iku nek ditakoki pengere. Lho ditakoki piye nek ridone karo tembok? Aku iku wedi nek ditakok kadang-kadang eling, ora jangkere eling nek nangis, Pak. So mbener aku nek ditakoki pangeran ngene piye, opo nek ditakoki pipun kiye, Kak Mas. Lho kowe pas jikok kae lho gak aku opo piye diono pangeran vero. Dadi <laughs> padahal iku sing wis dicok temboke eh, iku mang ya lho. Lah, budak ku nek menku kapan sampe nek ditakoki pangeran, kowe pas jikok kae kowe gak aku opo piye. Ya senajan aku iku disepuro nanging aku iku wedi. Lho wong kok sing koyok ngono ya, Pak Ya lek kitae pokokna ngerdoke iklase togo ya kan kita orang gekah mas bayi. Ya aku sepurane dhek ngene anu ya apa-apa wis ngono ae gendang-gendangan. Kita ora gara kepikiran. Sebenere Gusti Allah tak kok. Lah kuwi kan gek eling aku pingin dipikir kan. Tapi khusus wong-wong sing wis tahapan-tahapan hakikat ngaten iki biasane ngoten kesadarane kan luwih dhuwur. Ngoten. Kuwi den critakake, den Wa kana rajulun yaktubu raqa'atan. Wa huwa fi baitin bikri eh bikra'in. Fa arada ayata kitabah min jidaril baiti fa khata anahu Bilkiro'i annahu bil qira'i. Summa annahu khata rabbi annahu la khata li hadha. Fa tarabbal kitaba fa sami'a hatifan yaqul saya lamul mustaqifu biturabi ma yalqahu mintulil min tulil hisab. Ande nek ceritane wong Tasawu-Tasawu ngoten niku mikir dosa duso ora kok dosane tok nggih, Pak. Wisonan bungang anae napa pas dibi dosaan Kali Jogo nek ndok filme ngene ge kecabut sukete Apa mba? Apa tongkate jenengan sing tak oyok jeneng Orale, rapo, iki jenengan nangis? Ora Le. Aku nek tongkate mboyok apa-apa. Iki lho suket kejabut ning tanganku. Sukete kejabut ora niat tak kumakani sapi mikir dosa kan. Wong Tasawuf, pancen kan e wah ati-atinen da nah, dereka saking bening ati iki. Lah iki ana no cerita maneh kilad dendawake bakan lan ana sapa rajulun wong lanang. Wong lanang yak tubuh sing kulina nulis sapa rajul rokokatan ing gone kertas. Dadi ndek mbien iki ana wong lanang sing seneng senengane iki orek-orek sapa aksa. So. Senengane gambar-gambar ngene kertas so. tembok-tembok wis pun wong dipakulinan ngorek-ngorek ngene niku ngorek-ngorek ya bingung kadang-kadang ora sing kata-kata sing cilik ditulis opo. Nah, wae kalih tayu Iku feedback ning dalem omah, pikira kelawan omah sewaan. Lah si iku ndekne iki mau ancen merantau kulino nulis gambar-gambar ngene iku ndekne iki mau Oke, manggon nunggu ini omah kontraan omah sewaan ngerti niku, bokos kosan buat nopo oke? gue semanggon nunggu ini mang kebiasaan ini ora orek-orek ngerti ini tukul terus ya gue nangin biasanya ini gue tuh gue buku tuh di orek-orek ngerti ini nah ini lo kak nah ini gue bagian ini gue bagian ini lo kak ini kak ya kita pun nunggu ini siapun wes bagian ora orek bilang ngerti niku, gue ya ini omah sewaan Faro damongko ngarep pake sopa rojul Ngarep pake ayat taro taba yang nyentu ngelebu sopa rojul Alkitabah nulis Lantik nih kuro tembok ngerti kuih serabet taba Wis kudu diorek-orek ayo Nung dek nih wis gerang pacanya Tak dek nih sufi nangnya ya seneng orek-orek ngerti niku ku ngeorek orek Mbong gambar godong, mbong gambar wayang nek caro neng kene Ada tembok Ayat taro tabel kitab, dia itu kepengen orang-orang nganggu nonggune napa lem lemah, iku mau nonggune kontraan mau. min jidaril baiti saka temboke omah. Fakhot mongko nuli kerentek bibali nek ngatine raja bar ngatine iku kok kaya ya nak nek nak nek ngono lho nggih. Ana sedune raja kelawan kelawan sewan nek mikir nek tak orek-orek iki omah sewan. Mongko olehku ijab kabul sewan nggene no iku sewan manggon. Sewan manggon ora sewan orek oh, ora sewan orek-orek tapi ketoke tembok ana Rasik ini kudu-kudu orang-orang ini, orang berdina ini kadang-kadang tidak kocok, orang berdina ini orang-orang ini kusayok. Nah, ini pilihan ini, semua anak-anak yang menulis dunia rojol ini, kota orang kerentak, bibalik orang yang hati ini. Anak-anak dunia rojol ini, lah kota orang, lah kota orang, orang Lihat sama ringgit, itu kisahnya ini, Ala dere kelas suno. Cuit dere ngene. Ala dere kelas nomah taure dere ngono. Ture-ture kang guragu sepeda lani. Mok wedi sing nemlek-nemlek ngene lho di 100 100 niku. Sakjane ndekne ape iya apa ora ya. Iya apa ora ya. Kebiasane ngene niku. Wala mung aku ning kene iki mok kok niatku mok nyewa. Nyewaku ora nyewa nggambar. Nyewaku mok nyewa manggon turu karo mangan sak piturute. Ora nyewa ore ora-ora anu layane Alon ora ora kene ber dibusak. Are ngono menang, menang atine wah bawa ora ora masalah kanggo dewek Oh, saking kebiasane menang no. Makane wong kadang-kadang kalah karo kebiasaan. Tata robah mongko. Nglebu sopo radul alkitab ing tulisan. Barang niku nekat alas ora dosa so, paling mung um, sithik ngunae tak digambari. Dadi tempoke dhewe ora ora lebu. Lah barang niku ora ora gambar godhong, gambar ular-ularan ngono fasa me mongko krungu ati paning swara sing tanpa rupa lha dere krungu ana swara ngene yakulu dawes ngucap sapa ati pemang lho kok kaya ana swara iki swara apa iki dirungokno swarane ngene saya lamun mustakhifu biturabi mayal qahru dan min tulil hisab saya lamu bakal weruh al mustahifu wong sing ngremehake biturabi kelawan lebu mak ing barang-barang yalqau kang ditemu apa manggo dan ing mustakhif min tulil kisah pi saka so, suweni kisah. Elenge-eleng sing nyepelekno e, sing nyepelekno iku mengremehno lebu. Deweke bakal weruh besok suweni kisah. Dene gemeter langsung nggih. Mergo nek sing ora-ora iku wong sing tas fungsi pembeningan atine memang ya ngono lah sing kaya awakmu ora ora wong pitik to gong mbok beleh tanpa rupa ya. Iku kaya ngene niki wis manut nang ngene ake ake katemakane Sa'arwa suara ngatan itu dituntun terus. Saya lah mu mustahif aturoba roba mayal kau hisap. Ya, pokoknya wong sing nyembrana nana no, no, gini wedi. Besok bakal ngerti. Suwene hi hisap. <laughs> Oke. Okay. Lalu nah, kok sampai kayak gini berdurawanan mbak. Anggir wong kok disuara ini ngunduh lakon itu so kan. lah biasanya sing tok suara-suara ngatan -suara itu ya wong-wong sing mulai nanggone no, toreko hake. Kayak ada nah, wong sing nyembrana nanggone no, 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 sholat yo Wong suara niki ya ini orang apa menek kok suara hati Jadi Wong wong sing ati ati saya dituntun saya dituntun terus sampai tuh mau kenal hakikat. Kita kira nggak terpapar ya. Warohana limamu. Ahmad bin Hamzah radhiyallahu anhu satlan inda bakkali bimakat harosahullohu taala. Falamma arada fikakahu akhrajal baqalu ilahi satlaini wa qala khut ayyuhuma khud ayyahuma la ka faqala ahmad askulu ala satlaifa wa lak wa tarhi mulaka faqala al baqalu satluka hada wa ana aratu an ujar li baqafaqala la akhud wa mada wa taraka satla indahu eh waroh ana lan gade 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 iku apa nganggo napa jami jaminan misale ngene So aku silai duit 1 juta gitu loh, jaminan nih HP. Nah katanya ini gade so Kita tau burung? Tereng? Ya jauh, tidak so, bisa orang bisa gadek ya. Tapi gadean ini mengatasi masalah tanpa masalah. <laughs> Kenapa? Slogan ini gadean ya so Kita liwat burung? Nah, jod, ya jauh dia gadeknya no, warga diri ini lho, <coughs> Nah, ini Imam Ahmad. Ahmad bin Qambal ini loh. Ahmad bin Hambal iku Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridé Imam Maliki, ngoten Imam Malik niku. Wis wa siji dino. Waalaikumsalam. Waruh ana sopal Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu. Gadhéna no, satlan ing timbo, ember, ember. Ember dikae eh, berharga banget, cah. So, Dadi siji dine Imam Ahmad iki ora ana kebutuhan no, apa ember. Gadekno duwe nempir tak gadekno jane cara saiki duwene HP gadekno HP sepeda motor gadek sepeda motor. Gadekno ndabakolin ing ana ing sandinge tukang sayur. Bimaqah teka manggon ana ing Mekah karo jagang jaga ing Mekah sapa Allah, Allah taala. Ya anu tukang sayur banjenengan anu gelem gadek embere kula. Lha piro butuh sampean? Anu mbah kuwi buta duwe iki tak gadek nempir kalen jenengan ya. Oh iya, iya. ya. Eh terus di gedekna pun nggon nek ampun dweke kula tebus ya Mbah nggih sing digadi sing tukang gade napa tukang sayur nenggone tanah tanah, tanah are Mekah niku wis digadi mbok minggu mbok wulan sakwise sing ngene mamat iku wis dweke falam ma'roda monggo nalikane ngarepake sapa Imam Ahmad fikakahu eng mecat digadi napa timbu wong teh sing ngene iki aku wis ana dhuwit tak parananane iki Mbah nggih pripun anu se Ini, kula badai itu Nyebus itu dikwingi yang berisik kula gada akan Oh ngakutin? Ya, kaya akroja ngetoakan sopa Apa sopa al tukang sayur ikuman Nggak, ini yang berisik Ilai gimana Imam Ahmad, satu lainnya yang berisik Lah, apa sih Imam Ahmad itu mau berisik itu, mbak? Lupa kalau gada itu, kula gerget itu, ngetoakan berisik loroh kembar betul ini Namanya Imam Ahmad ini Undut nggone jenengan Waqola lan ngucap sopo anu mong bakol tukang sayur iku mau. jenan Budho to Ayuhuma. Salah satune ndi sing gone jenengan. Ora dikek tulisan ana nggak. Gone jenengan nomor sekenda. Jenan Budho iki ya mbere sing bundi gone jenengan. Lha kakange panjenengan Waqola mongkonuli matur. Da matur sapa Imam A sopa Ahmad, sopa Ahmad Imam Ahmad Askul Mbah. Kok aku ditirak aku ya no? Lagu pripun kalau janggal eh Al Ala set lae ing atas ember loro niki lho. <gupir> kok jadi bingung mbah ember, -ember kula ingkang pundi lho. Pripunen jenengan? Wong ember-ember jenengan dhewe kok jenengan mboten ngetarani. Lha kula bingung niki kang pundi emberé <gupir> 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 kula. Ipam Muhammade ono. Lah piye iki? Pak. Ora jenengan mundhut sita mawon mboten napa-napa. Fauwa mongko utawi napa? Ehh, ember Ikul Imam nih mamakmat besi sengatan maun anu batu kang sayur bawa mungkau tabi emberi kang sekanggu jenengan bateri duite niki duite derame ke kangge jenengan ya piye niki jenengan nemberi jenengan pun boten boten wong kulo bingung yang kang puting kok sing sita endang malah salah, buten, emberi kulo kulo eh kelas boten boten pun jeningan, duwit, eh. Imam Ahmad, orang muga <coughs> saking wedine saking hati atinne fakola moko nuli matur sapa yo sapa Sopo albakolu tukang sayur mau mam imam ahmad ya, Ini satlukan iki lemberen jenengan iki lo eh niki lemberen jenengan hadza utawi iki lah niki lemberen jenengan sing niki niki lo wa anak al utawi ingsun jrene sayur mang aratu ngarepake ingsun an ujar rab an ujar ribakake yen to jace ingsun nang kae ing Ngeten Imam, niki kula pancen nyobi panjenengan, nyobi panjenengan kira-kira jenengan duit terawangan apa ora tak kudu cara lek ngene nggih. Duwe terawangan perang kertas embrijinan putih Kula jajal jenengan panjenengan niki. Pun menika labrijinan saestune embrijinan. Fakola mongko nuli matur sopo Imam Ahmad. Mergo Imam Ahmad mah menika kula mboten ngertos embere sing pundi. Kula kuwatos nek mundhut sing kidang salah niku. Lah aku pun-pun mboten badhe kula pundhut duwe eng ember wa mando terus ditinggal ngaleh karo Imam Ahmad. Ah, Sampai kaya ngono. Wong kok kaya ngono ya. Jadi saking hati-hati atine nggone perkara sing sub subhat ya wirah ya lek ya warok tenanan wis warok. Wis yes, kita-kita niki ya Ya, semuak seneng karo wong warok, wong nape warok, warok biye, kek. <laughs> ya, pokoknya wapanya melebu. Hahaha, kek. Wapanya semuak melebu, pokoknya wapanya balu, wapanya melebur ria, wapanya melebur daging, wapanya mana, hmm. di hmm. <laughs> <laughs> yusmok. ya. Pokoknya, pokoknya, <laughs> ya, kayo. Ngeni kemungu lagi senduhkan, ya, diarung waing karo wang fatah Iya. Ya, ya, ya. Kepuepet ini, kek, <laughs> duwek. Kek, ya, Ini duit-duit gosong. gelem duit gosong. Ini sampai duit sangat. Oh, ini potong lesu. Ya, ini. Kaku ini. Memang panjang orang imam. Ya, ini. Pantas-pantas ini. Langgaran orang dipangan kabeh. Masa-masa taruhkan ini. Nggak usah Ahmad. Asal telah yang ember. Indah orang yang sanding. bagul Pun-pun. Mungkin ini kisah itu. Hampir saja. Kalau ketara ini. Mungkin. Sangking. Ahmad. Nek salah iku Sampai kaya ngoten Pun e, bon, itu, Pun kula tebes niki butwe, eh tukang sayur aja malah bingung, alah ketemu tukang gading ini rakyok pena, ember kita tisah deh pak ya, <coughs> wakilah, anten wakil roja sopi ibnu mubarok, ibnu mubarok, ibnu mubarok ih cengin Abdullah ake, ibnu mubarok, min marwa, ilah sami maring negoro dosa, eh ibnu mubarok, utawa abdullah bin mubarok. Eh, nek sora Marwae nek cara sak ngene iki anu Mbah. Sekitar napa Turmeknist napa Turmekistan ta napa niku nggih. Waduh e. Asia Tengah nek ne. Uzbekistan. Boten Uzbekistan, Turmekistan nggeh salah. Dadi siji dina iku kowe Mubarok mimarwae la Samin. Lah nek Sam itu Ya gitu Ibnu Mubarok iki mau saka Marwae ke Sam. Iki mau fi kolamen eng dalem kolam peke sepolpen, ista kang ngira sopo Ibnu Mubarok ueng polpen. Fala mayarudu, mongko urung bala akan sopo, sopo Ibnu Mubarok ala sohi bihi, eng atasnya uang sing depolpen. Nah, iki kan mau pedot neng konodoh. Iku campan cakit-cakit dikulien dengan kitab, tarikul al-Baghdad. Iku cakit tonton cerita ini. Jadi cerita ini, si Jidina itu waktu Abdullah bin Mubarok itu mbah, saking seneng ilmu. dadi gurune Abdullah bin Mubarak iku ana nek 4000. Lho gurune ana 4000 lek. Tapi tapi nake sing diguru ni Ibnu Mubarak iku. Nah, si Jidina iku Abu Ibnu Mubarak iku ning Damaskus iku manggo jene santri nggih. Kadang kentekan pulpen nek biyen nak biasa ya, banek saiki go sak gambyok gampang. Ibnu Mubarak iku mau nyilap pulpen kancane barang wis bar bali ning Marwa. antara antarene sama Marwa iku jare ana nek perkiraan 3000-an km. Saka Sam kemar. Marwa Damaskus sampai Anwaunu, Turmeqisnat mau. Lah, barangku niku kegawa sampe teko Mbak. Barang kegawa saka omahku mang ndekne lho pulpen e kancaku sing tak silah, kok kagawa muleh. Piye iki, Mbek? Okay. Piye mbak bingung. Nek nah, cara iso dipaket to, Mbak. kan di Akhire napa? Ibnu Mubarak beli maneh nang ngene. Damaskus sing mau. Nogene sam. Melaku <coughs> bak. Melaku <coughs> mau keplauran no opo. Mbalek no. Pulpen iku mang. Kau gak wan ditip no. Kau sing tak titipi orang aman. Nah, aku dikusi. Jadi ke pelahur melaku jarak sekitar terlalu ewu ke kilometer. Bayang nol bilang di nol bayangku. Coro di meh nol enam ratus jaman. Karena ngepeng nol meh rong bulan kan. Melaku sak mondok jawa nih. Mau goro-goro ngetero pulpen niku dok. Niku Abdullah bin Mu'barok, Mubarak. Saking hati-hati niku terkenal lah. Abdullah bin Mubarak iki. Nek niki mang alifike. Yuk alih hadis. Niki Abdullah bin Mubarak. Niku mati kak. Hmm, arek. Nah, <laughs> Terus, nah, Abdullah bin Mubarak iki termasuk duwene keistimewaan juga Jejidinah, jid Abdullah bin Mubarak iku ya jenenge wong kaji ya, Kak Orang um, bro, kaji. Kepine kaji ya, perjalanan Abdullah yu, Abdullah bin Mubarak atau Ibnu Mubarak menuju ke Mekah. Iku kenalikannya sampai ke Kufa. Ikan leren. Balang leren iku nengkonek Abdullah bin Mubarak. Iku nengkonek roh wong wedok. Iku lagek njabuti anu. Bebek. <laughs> Dijabuti wulu, nek. Tingeti, yey. Eko bebek sih, ditabrak montor. <laughs> Tapi orang ditabrak montor. Orang undek-undeknya orang ngono montor soyo. Iki caranya imajinasi, nek. Kan nonton, yey. Diparani Abdullah bin Mubarak. Tidak oh, bebek. Tidak gunungnya. Tidak ada yang no, dibeli apa-apa. Tidak diparani. Loh mbak. Ini kenapa mbak? Bebek. Tidak ada yang Diparani Abdullah bin Mubarak. Padahal dalam perjalanan menuju Haji. Ha, ha, pas tengok kufaik mulai. Nah terus. Loh bebek. Bebek. Tidak ada mbak. Tidak ada yang gunungnya. Tidak ada yang tidak pedot. Tidak ada yang tidak mbak ini Samanta tak taku iki bebek dibeleh Nopo bebek pripun iki napa batang. Sing wong wedok Abdullah bin Mubarak. Batang kenopo? Lah apa nduk, tak mangan. Haram, Mbak, jeneng Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak disentak karo wong wedok ngono. Tak kok kene kharam, kharam to Abdullah bin Mubarak. Abdullah wedok ngono. Haram, Abdullah bin Mubarak bali. Tidunganangan, ini memang kenapa ya? Masuk batang dipangan, Masaknya tidak ada no penyakitnya, tidak ada barangnya. Haram disambung ini, haram. Abdullah bin Mubarak ini, Alifikeh, Yalikadis, balik mana? Mbak, ini aku mbak. Ampun, ngawatan. Sekarang tak, antem loh, diri ini wedok ini, emang. Kau memang menguram-ngaram, notok saja. Balik, nah. Sesek, bingung, nih, Abdul bin Mubarak, balik, nah. Mbak, ampun, didahar. Saya tidak keluargaku wis saya tidak mengambil duit. Jadi saya berusaha untuk mencobanya. Saya berusaha untuk mencobanya. Akhirnya Abdulah bin Mubarak tidak berpikir tentang cara memakainya. Berarti saya tidak tahu. Saya tidak tahu apakah itu. Saya tidak tahu, saya hanya membeli uang. Ini uang yang saya beli. Ini uang yang saya beli. Saya tidak tahu apakah itu. Saya tidak tahu apakah itu. Saya tidak terus, mas. Wek keluargaku iki wetenge dol sutananan. Nek timong ora ngaram-ngaramne aku larak ya iso. Lah nek ten mbok ngaram terus tak pakani opo pun-pun ngeten mawon. Pun ngeten mawon jare Abdullah bin Mubarak rencana arep kaciku. Pun jenengan buak bebek Jenengan tak paringi nggih blonjo. Jare Abdullah bin Mubarak. Jenengan tak paringi nggih blonjo. Ya ya nek blonjo sedina rong sakit. Wong niki urip teng mriki sedina rong dina jare. Nggih nggih Abdullah bin Mubarak iku sadar. Aku mangkat haji apa tak nggo mbantu wong iki sing luweh pen, penting. Nek tak nggo bantu wong iki otomatis aku gak iso haji. Tapi nek tak ora aku gak haji monggo aku iku wong sing pengen nyempurnana ha, haji. Dene bingung. Tapi nek tak bantu timo sedina rong dina ngono iku ndang sesuk ana bebek mati dijabuti. Nah, kan ngono kan? Akhire ndekne mendeng nang Kufa, lha piye iki? Sidom, Sire Abdul bin Mubarak koyo sampean mangkat engko tak susul. Kanca-kancane dulure kan rombongan nek nang Mekah ngoten niku. Do mangkat nang Mekah piye ambek kare. Akhire mpun Pak niki sing biasa dikutumpakan dikumbah kendaraane dinung wedok. Mpun jenengan pun ampun ngeten malih nggih. Jenengan sadian-sadian. Nek saya online-online lho ya saya. Pun sampean ati Dikai modal. Dan jenengan mboten siyos kaji nggih. Tidak ada apa-apa dengan kajimah. Tidak wajib menggunakan duit-duit. Jika duit Anda menggunakan kajimah, maka tidak wajib menggunakan duit-duit. Kembali kembali, Abdullah bin Mubarang. Saat itu, semuanya menggunakan duit-duit. Barang-barang itu sampai mereka berusaha menggunakan duit-duit. Kembali kembali, mereka menggunakan duit Akhirnya, barang mulai. Mulai itu tidak ada lagi yang menggunakan kajimah. Tidak ada lagi yang menggunakan duit-duit. Mulai terkomah. Barang-barang terkomah, kuru nek wong dulur-dulure kanca-kancane sing do kaji teko nek cara wong kene njaluk donga ya lek Abdullah bin Mubarak iki mbar, asalamualaikum waalaikumsalam. Mister Abdullah bin Mubarak nek muga-muga de hajimu mabrur ya, Teh. Muga-muga usaha ditompang karo Gusti Allah. Lah sing pane de ngene. Muga-muga kowe go. Abdullah, muga-muga hajimu ya mabrur oleh Musa ditampa Allah. Lho Dik kula mboten cangkem mem de pane de ngene, Mbak. Wen aku ketemu Kowe Pasto waf, ku, hmm. pa de, aku ketemu Kowe Pasto waf, Abdullah bin Mubarak menengae terus jajal nggih tak pamit sowan nggone tanggone liyane matur muga-muga Mas hajine mabrur eh pokoke usane ditampa Allah muga-muga jenengan nggih malah Pasto Wah nginclek sak ibantere ra karuan sampe ana luwih dari 15 orang iku padha ceritane Abdullah iku mikir Padahal aku gak kaji kok wong durak nakku kaji. Sesek meneng ae ndekne mikir. Padahal gak juto kaji. Akhire dekne wis jine ulama nggih, meneng ae sesek wis jine turune ngibadah, dewekne sregep, apa dalu salat, ngoten niku ndelalah keturu. Ngipi ketemu Rasulullah. Ya tuh Rasulullah, ape takok iku Mang. Sajene sinten to Kanjeng Nabi wong kadam iki mboten gadah. Nggih, kodam kok iso ana wong kaya kuloting Mekah. Lah barengan Nabi, "He hambane Allah, he Abdullah, he kawulane Allah." Terus, "He Abdullah" jare Kanjeng Nabi. Nggih. Sinten sing tenan iki? Heeh, abang. Pun, pun. Ah. Benate lek. Nggih. Barangoten niku. Eh Abdullah jarene kanjing Nabi. kanjing Nabi kulon iku heran kanjing Nabi. Kuwe rasa gumun Abdullah. Kuwe rasa gumun nalika iku kuwe wingi gak sido haji mbok nggo nulungi wong, nggih. Mbok nggo nulungi wong sing keles kelason eh Abdullah. Sarene koyo ngono terus aku ndonga neng Gusti Allah. jaluk supaya Gusti Allah ngedono malaikat sing badali awakmu Haji. Lho <laughs> okay. nggih. Dadi malaikat iku mang Abdullah Haji Makili Kaji ne Abdullah. Oh okay. nggih. oleh nggih. Eh. Mong malaikat sing badali kok. Lah nek kaya ngene iki kan loro sik barang nembakkan wis mati sak pituliku. Dadi malaikat iku mang Kanjeng Nabi nyuwun Allah supaya Gusti Allah ngedono malaikat Mbadali khajinnya Abdullah bin Mubarok Sampai kaya gitu Kedah Abdullah bin Mubarok Gitu hmm, kak ya Jadi rasa khawatir pokoknya Pokoknya amal itu tetap ditompo Karo gusti Allah Jadi kaya ngototin Kedah satannya kadang-kadang Hal sepele kan Kaya pulpen yang di digawai Kan sepele pulpen regani piro Kan ngototin dalam pandangan kita kan ngototin kan Tapi karena itu amanah sekecil apapun aman Abdullah bin Mubarok tetap khawatir kok mau lo tembok omek sak cuwil Nenek nek ketangisan kok sampai 40 tahun ya Pak kita ora timo sak cuwil malah jek kok sakol wirang-wirang kol wis ora nangis blas ya wis wis pantes ngono ya. ae Pak ah titik titik wada dakala al hasan al basri makkah ah Faru'a agulaman min auladi Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu musnidan zuhrohu ilal ka'bah Ya itu nasa fawakofa alihi al khasanu wa kola lahu ma malakud din Fa kola al warau kola Fama afatud din kola atomu Fata ajab al khasanu minhu Wa kola al khasanu mitkolu darotin minal asali Asalimi khairu mitkolin minas Soumi wa solati i <tik> ini <tik> <tik> kola Sijid manjing Sopo Al-Kasano Hasan Al-Basri. Nggih. Hasan Basri mungkin umroh e. Wah, mlebu Makkah, nang Makkah. Padang dheweke iki mangarep tauwah mung Makkah iki. Mang Farqat Madan, pirsa sapa Hasan Basri gulaman ing ana cah Kok ana cah enom serbanan min aulad Sayyidina Ali soko pira-pira turunané Sayyidina Ali. bin Abi Thalib radhiallahu anhu. Oh, ternyata iki mau kabib to. Oh, nggih. Oh, tak delok rupane laek nggih ganteng iki Jadi, Basri nang kono ana eh, bocah nom-noman sing saka turunané Sayyidina ahli ah, Dadi parani, musnid dan cah nom iku mang musnid dan kale London duru enggegere cah nomo iku mang Ka'bah maring Ka'bah. Lah cah nomo karo sendenan Ka'bah yaidu aweh pitutur annas sing menungso. Lah cah nomo terus karo endane nek carane ya wis omong-omongan nasihati karo wong-wong sing ndine. Andan-ngandani. Ngandani-ngandani lah carane mungkin Lailatul Ijid di mak nek carane kene ya lek pengajian lan lapanan. Cara sing aji mbahisan. Atunya karo lenden. ya tapi jembok bayangno udut barang lho Saiza. <laughs> okay. Nggih. <tuhun>, pun pun wis kataten nuturi ngoten nik mang barang Hasan Basri kemang ngerti mang fawa qofa, fawa qofa. Monggo mandhek alihi ing atase nggulama al-hasan al -hasan, uh, hasan. Eh tak parananane, Cak. Apa parananane nek menawa ning kono ndum-duman pitutur sing kira-kira madangno ati. Wa qola lan terus takon sapa Hasan Basri lha mbaring Carno mau. Yai, jilin hasan balik, gos, no, wak yai, basak hasan, beri pun, ulo badi tangklat, gos, nge, nge, monggo, monggo, tangklat nopo kaya hasan, ma malakut din, maniku nopo, malakut din utawi, nopo, nopo, nopo? sendenane, sendenane agama, gos, Kula kira-kira iku sendhenane agama iku apa, -apa? Gus? Sing dhiiku sendhenane agama niku mau. Pak Kola nuri mangsuli sapa? Cah bagus iku Mang sing saka turunané Sayyidina Ali. Anu ya Hasan Al-Warok-Warok. <tik> sendhenane agama niku wa Warok. Warok niku napa Dik? Wingi diterangno nek warok sing jine niku ngati-ngati ngati-ngati gak ngeweki kemuran nang nggone Wis pokoke wis Pokone siji ne warok iku mangati-ngati banget. Yani, ya wis selalu berusaha sampai kecemplung nang barang sub subhat. Pun. agama napa Gus warok Yai? Kola nuli matur manes sapa Kyai Hasan. Lah fama fatuddin. Fama mongko iku apa Gus? agama. Lah kira-kira afat agama iku gus. Gus. Kola matur sapa Canemang Atom Utama. tomak ya. Hmm. Dadi agama gen jejeg iku mau wong sing diagama kudu warak. Lah bahaya penyakit penyakité wong sing dué agama iku tomak. Tomak niku napa arep-arep dikaei uwong. Nah, coba saya oke. Okay? Ora melok mergawe kok melok arep-arep ya, Kang. Okay? <tian stifian> lah teni apa-apa tonggoku iku uh, anake Ayung, gomo-gomo <tian> uh, nah, tapi bek dongo Tapi ora ora sing ngoten niku. Lah tomak ning iku dadi penapa poncoboyo utawa bae penyakit e aga. Wong iki nek wis tomak niku mau iso medhit-medhitno Oke. Koe iso medhit-medhitno okay? <tian> kancamu perkara ke tomak. Koe njaluk karo kancamu gak digawe medhi mbok medhit Tapi nek kowe ana wong sing ora mbok kenal, ora mbok jaluki, kuwe ya ora bakal medhit-medhit to wong pancen ora mbok arep-arep. Lait asal usule berarti kuwe iso ngarani wong pedhit mergo atimu ana to to mak ngene lho nggih. Tomak iku apa arep-arep dikekitan tanpa nyambut ga, tanpa nyambut gawe ya saya. Dadi pokoke penyakit agamu. Nek kepengen anu ya wis yes, pokoke anu de ya. Ngok tak iwangi Nyapu, tapi aku kaya imangan, gini ku gak tau maksa Hei, saya kata-kata Dek, ku ewa pada ngedos Aku tak ewa ya dek, tapi kau payo Gini ku buatan tau Tuh, maksa yang darah ini tau maksa Nyiwa ngeora Ndunga ngeora, ujuk-ujuk Neng ati mu ini gini Semoga lah, semoga-moga semoga aku tidak ngamping Neng, kalau nanti tiga ilu Gini-gini tau, ngerosak Neng gini nge aku, aku mau Gini-gini tau ya pokoknya anak kepen gak tahu, ya kudu tandang nah, ya, orang kata ngopo ya tandangin fata aja bomong kok jadi gomun sopa ala khasan, ukiya khasan, ukiya khasan, gomun kok pintri, goyok ngono cacah ya, cah nom ganteng, pintri, kaya naik sopo, jebule, wong turun, asyidina, alih, ya pantes, ya jadi gomun sopa ala khasan, minggu saking cah nom ikuman, wakola nan matur sopa ala khasan, ukiya khasan maturnya gini, ya, pancen bener, kus pancen bener, ne. Dadi cagay agom iku pancen warok, dadi penyakit agom iku pancen to tomak. Cirekan submit qalu zaroten utawi sak bobote wiji sawi. Nek cara mbok maknani daro wiji sawi lho nggih. Daro iku ya iso ucup barang sing cilik. barang sing cilik mbok ketok mb bu, ora sing penting barang sing cilik malah saiki kadang-kadang darah itu dimaknane atom ge. <gali> Ana barange nanging ora iso didelok mri, mri iso didelok kan nganggo alat. Iku jine daro. Atom ora iso mbok delok iso. Ternyata atom itu masih ada yang kecil maneh. <gali> Neng jero ne ya iku inti atom. <gali> iku malah ora kenek. Wong atome ora kenek didelok kok inti atom ya kan. Ora iso didelok maneh. Lah jenenge Hasan iki Hasan niku mau Sak bobote sak bobote barang sing cilik wae terselape mbok maknane atom utawa inti atom kono utawa sak wiji sawi <coughs> jelas ora ya ora sing maknane anu lho lek ndaroe sing maknane anu lho semut budak barang lho nggih tak iki biyen gawe conto sing gampang di delok pokoke barang cilik ana sing maknane ndaroe ya sak lugut barang Terimo golek ning kamusan daro iki semut muda apa uci sawi apa luget yo ora ketemu. Heh, sing itu sesuatu materi yang kecil kadang-kadang yo ora sing jelat mboten tapi ana. Nah, ciri khasan misqalun daro tene sak bobote daro utawa cilik barang sing cilik minal warok isa kawarok, kuwe isa warok isa njogo agama. njogo awakmu mawon awakmu lu gak keblengsek nang gone perkara sing dikharamna no dening Gusti Allah. Asali mikang slamet iku khairun luwe bagus min alfi mithqalin katimbang 1000 mithqal minas saking poso wa salate lan salat lu sampe kaya ngono. iso warok-warok iku mau apa? Warok njogo awakmu aja sampe klebon barang haram. Ya nek mergawe ya mergawe tenan. Aja mergawe mergawe ora tenanane njaluk bayar utang ngaten niki jenenge ya. Lho sedino iku nek cara wong macul kudune iku ndak sak meter, lha iku gak ndak meter ora tenanan njaluk opae utang. Lah ngaten niki termasuk ora warok. Lah ngeten niki bahaya kanggo wong sing diagama isa dadekno napa? Napa kerusakan nang nggone awake wong sing duwe agama. Makane jenenge asan basi mak pokone sak saka warok eh. ngamal sing ana iku luwih apik tinimbang sewu miskal salat, sewu miskal apa basa. Tapi terus kowe aja mutung, lah timbang aku warok ya ora iso sesukku ya ora Iki ak aku wong sing bersih-bersihati. Nang awakmu ya wis biasa-biasa kaya aku ngene. kadang kadang ora ya. Kadang <tindipat>, kadang-kadang ya lumpur barek, lumpur ya. Orang mikir kok sithik mau mikir dosa kok sampai padahal sing duweni lebu wis nyepura pangeran ya wis gampang lek ngapura nek niki saya piye. Sumpe nek ditakoki Gusti Allah piye ditakoki pripun ya. Ditakoki, lho pas mek lebu kowe gak eling aku piye ya. kita saran mikir Allah wa pangeran aja saya Ya e, supaya Gusti Allah iku api an anggot kawulane numbangsa ditosa jaluk sepura, jaluk ngapura disepura. Wis ngene genteng pikiran mungkin gak ampyar. Wong kita nang ngene tingkat ingatan eh urung tingkatane sing gak mawe. wa qawluhu nah, ya tau wa qawluhu wa azimatun ya wa azimatun dik ngene lho ya azimat ora jimat niku lho ya azimatun niku rak ya bahasa arab azimat ini, sing sirane tiga, ya sirane nah dik lho ya wa azimatun kariyadoten kariyadoten mutabatilan niku lho ya wa tarikatun ya wa tarikatun ahdun bi ahwat ya ardun bi ahwatin kalwarai wa azimatun kariyadatin kariyadatin mutabatil mutabtil lan nah, iku wazimah azimah niku nek cara bahasane wong kene kuwi ya metenteng metenteng iku nek cara dijaban yo tenan tenanan lho kene tenanan kuwi nek mangan nek no tenanan Muluk kok sampai kaya opo motor bekok mudha ge muluke tenanan gendang wareg azimah Azimah iki maknane tenanan. Lah nek cara lunggote napa Azimaton utek Azimah ya utek Azimat, iku lunggatan nek cara lugut istilah bahasa iku alqadunejo. Nejo na paal musamma mu Kang Den. Napa? Kang den lakoni. Jadi, Azimat istilah lugut iku yaiku sejo sing dilakon, lakoni. Lek timo sejo sejo-sejotokne aku sakjane yo niat. Niat tok ora ndang Nah, ya sepuluhnya niat takwes untuk ganjaran yoyong, kue niat mangan orang adang makan, ya beteng melesu tenan, wah wow, niat, ya, Yo, liat, niat, niat kok ya, sah. Ya liat niat-niat kok Nah, wal muradu tegang dengar pake biar kelawan azimat unaing dalam kene ku aljadu tenanan. sing dimaksud naik azimat iku nong kene maksudnya niat sing tenan, tenanan, dan niat tenanan iku biaya maka tenan Orang mau insya Allah, dok, terus orang mangkat, orang, er oke. Ya, maka tenaniku loh, tenaniku, dananlah tetap nekat. Tengok-tengok, ini wa azimatun karyadotin, mau. Wa sobrulan sobar, wong, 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 wong. wong nek tenanan ini memang mesti yang ngadepi piro pira rintangan, oke. Rintangan sabar, oke, semacam-macam, kadang-kadang di lem, kadang-kadang di wong jina wong ake. Di lem, betul, oke. Nek di lem tenanan, wong jina malawra tenanan, ini berarti urung azimat. ya wa sabar alal amri ngatasé perkara asaki kang abot ngala eh, nafsi ngatasé awak al-mukhalifé kang nulayani li maring maring bawone nafsu dadi dhekne mau nek wis niat tenanan ya sabar nggih eh, metenteng wong pancen opo ayu ora disabari ya ora kecekel-kecekel. Wis pokoke rabut-rabut wis diniati. Dadi ndek nek wis tenanan senajan perkara sing diadepi iki mang nulayane maring perkara sing disenengi nafsu waya Ramadan ngoten niku nek kowe ora tenanan ya menggah-menggah nang pawone nggih. Menggah-menggah nggone napa? Warung, ngono sa. Lha posane ora tenanan. Nek tenanan ape ketelak ora ditongi orang nang radioombe. Lha nek ora niat tenanan wis

ana sing ngineh lah. Wo ge. Iku jenenge sabar ngadepi cobaan senajan wis karek ngun, niku lho ge. Lah kakek sore ora senek buka. Lah ora buka wis banyu-banyu thok. Iku jenenge azimat nuduhno wong iki wani merangi nanggone nafsu, nafsu ne. Ateh la dalika tembungna azimat iku karya nafsi kaya dene riado ngajar dik diumpamane koyo dene wong riado wong riado ra ngoten nggih wong riado nek nek ono wayang-wayang ngoten koyo cerene ndapeng udi wahyu ngoten niku dituwekati ditekani opo ora bakal medhun sampe narodo teko nek cara wayange ngoten kuwe yo ngono kuwe iku wong sinau kudu riado sa wong kuwe yo kudu sinau apot wong sinau yo kudu napa wong sekolah yo kudu sinau bareng lah hawane sinau yo sok-sok diparani kancane jak ngegame bareng sa iku oh. Ayo saya duluan ae sinau gonggolah ana. Lah, riadoe wong golek ilmu nggih sinau. Ora kok terus tirakat poso malah gak kuat sinau kowe Aku tak poso e gentuk ilmu laduni oh tambah malah akeh antara sinau. Pokone riadoe wong golek ilmu nggih mbendina maca kitab. Tapi rasak kok wiridan sing akeh gak usah. Pokone wiridane ya mbukake kitab iki kuwi jengene riadoe, riadoe wong golek il Mun arep dhewe wong sing wis tuwa-tuwa nang nggone makam Toreko yen ana nanani ana ajang ditekati udan-udan lah go payung mangkat nang nggone masjid parane. Kak wedi udanan, Mbah? Wis udan-udan lah iki malah sing ganjarane akeh. Wah, anyep-anyep lah ditekati. Wis ditekati wudu bengi lah ditekati salat dhuhet. Mbeko napa? Niat merangi nafsu wa hamliyah. Lan napa? Ngelemake awake. Alal amale ing ngataseng amal. Dadi ndek nem awake dinut no manut no waham li ku ngendot gelem no, no awak alalah mal gen gelem ngamal gen ora tuman wong awak dijak ngaji kok men mripat kudu gloyoh ae kudu kopi dicawisi sekopi sing gloyoh eh, ae la ketene iki tuwe kan tenanan la ngeten iki jeneng awakmu riyadah bengi ku sholat tahajud mripat ngatok dewe banyu, banyu gen tangi Orangnya tahu mau rok rok ada nggak, tadi buat toe kati aja, aja buat toe kati sholat nggak tadi ki jinik usum riado, wu sombong pesta malah pakmu puang sotir akadak nggak tadi ki jinik riado, riado, bismillahirrahmanirrahim, wa amli ya, lan nenotake utong, gelengake. Nafsu alal -al amali ngatasi amal alati ya, kang yak tadi, kang naterapi yo amal. Alku luku, opo alku luku, budi pak kerti. Pokoknya apa iku dipeksa, supoyonin duwini totokromo madep, gen pakulinan. Kuenek bar salam, ngoten ikulu bar sholat, orang mbok kulina uwi riden, yu melayu bar sholat. Mbok kulina, nawis pokoknya, ngkosek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi, wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi, wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasuritan Allah mandasa la, subhanallah sak piturute. Mbok kuliah no no ambek kuliahan alam layu sampai tuwek melayu terus. Oke. Namun tapi awak tak sekolah ya ora usah wiridan kakek, sing penting sinau ngoten eh. Dadi ngebiasakno awake nglakoni pakerti sing bagus almat lu. bukan den pureh kasari. Wong sing toreko iki mau mesthine ya kudu ngajar nepsune metek awake kasari kok dene melah. iye wong sing bengi napa nanti aku biasa melek yo melek bimbok ngegame sa ora sah iku ge. Dadi kasare iku melek melek maksudene napa? Dadi napa dienggo nek bengi iku lho jam-jam sekitar jam, -jam 3 malam sing akhir dienggo melek, dienggo salat tahajud. Ngoten maksudene ngoten. Blangeten iki mbok anyep-anyep mbok TKTI berarti riya toh kasare. Esok-esok mbok paksa dhuha. Ya ngene iki jine yo Makanen nggene-kene kasari kok dina melek mergo jarang. Melek bengi dinggo ibadah niku biasane ah? apot. Nek melek bengi ora mbok nggo ngibadah ya entek mbok ndelok wayang lek ketoprak enteng, tapi nggo iku berat tenan. lawan terus sesek dadi pakulinan. Walju ilesu ngulinakno wetenge lesu. Ngulina, eh e, ngulinakno dienggo po. apa? Paso Senin Kamis. Lah <coughs> weteng biasa dienggo poso iku akhire Wetenge biasa dikendalekno gen gak gampang emosinan. Oh. jadi Dadi wazutis wut. Zut niku nopo? Berusaha gak nyenengi donya. Ya senajan kuwi iku golek donya tapi aja mbok senengi ngono okay? Barang iku nek disenengi ku no. yeah, iku kok gregetno. barang iku anggere mbok senengi kiku ditinggal mati susamu ya tonanan. mbok seneng sing mari kuwi susah kan perkara kuwi ndis kan. Jajan nek kuwi ora ndis seneng, ora susah. Kuwi dik susah kenapa sa? So. niku lho pacare kula lunga. Lah <laughs> okay. sing tanggane aku ora seneng kok lah gak bali ya ora apa-apa. Perkara ana sen, seneng ngoten <laughs> lho jage. Donya ya ngono, saking senengem karo duwe, kene. Dhuwit mesti calon wong mesti ya susah ora karuan. Ya nah, perkara ne seneng duwe goleki nanging aja mbok senengi. Maksude piye? Dhuwit dhuwit kuwe tak goleki arep tak nggo sangu iba, ibadah. Dadi ya jonge maneman. Ya jonge maneman. Wayahna sumbangan-sumbangan yo melok ngiseni kan onten. Dadi termasuk riya do nafsu mbekso awake kaya dene melek-melek dipaksa melek nek ora mbok sinau yo mbok nggo ngibadah kaya tahajud sak piturute was suhut was sumtilan meneng. Heh, meneng. Maksudnya meneng piye? Nek kira-kira iku mang ora dibutuh ngomong ora usah ngo ngomong malah kalau udahlah ngomong dewi tisa pri dewi, oke jadi dimaksud menengu, no kira-kira orang pati yang butuh ngomong, kurang usah ngomong malah na omong manggel na uang barang ini, malah alung menengah kueku lambe mu lambe anggil ngomong, enggak mending ngeleng, kenapa? manas na kuping, enggak, okay? alung meneng karuan, menengi untuk ganjar ganjar, aduh, no. ngomong main kupingnya tanggane main kaya dijemplengi, oke <tuk> jadi, perkara uzlah-uzlah Ujlah niku apa maknane, Nyi? Nyingkre Nying sok-sok ya awur tanggane, sok-sok ya ngaleh. Oh awur tanggo nem terus, so awur tanggo nem terus ya bosen barang. Lah kadang-kadang ngaleh kan, kanono etok. Kowe ning ngendi, Mbah? No di. No. Oh, kene Oh iya kadang-kadang. Ya jajan jagung terus. Jagung terus iku engko marai rasane u. Wong ana wong liwat ngono mesti dirasani setan yo pinter. Kono liwat kono gendhi rasane nggih. Dadi ana usilae yo kawur wong yo ora, ya wur wong yo ora ngono nggih. Dadi melek, melek mau wis tak baleni meneh Tujuan daripada melek hubungane karo perkara sing apik. <coughs> Lesu yo ngono, wetengem sering mbok lesokno. Supa apa ge gendhi dipakulinan wong weteng atik mbok ujo. Datang-datang yo kadang yo ora terus zuhud. Gulei, tapi ora sambuk senengi sing sampe ke bacut. Mugo nek mbok senengi susah merakaruan. Meneng, dadi nek ora ana pentingan ora usah ngo, ngomong terus ujla yo sosok awur, sosok ora wong nek awur iku wong sing tergep tukaran kan mergo sergap awur kan. Lha <tukaran> nah, wong awar dulure tukaran men awar yo dikekno majecen ngoten yo tukaran karo dulure. Wong diwara wong ora kenek. Lho mbien mulang anggere diwara mesti sergek tukar. Nek diadono yo ora tukaran malah kangen-kangenan. Ki bali numso apan mergo Nek awar yo tukaran wancane wong kok nggih. Watarak. hiati. Nafsune kudu diajar, diajar napa dilatih ninggalno perkara sing Cegah Kustya Allah ngelarang iki kudu di latih diajar tenan. Iki ngono arom, aja lakoni. Apa iki? Iki jamu. Jamu apa? Jamu gen kuat wiridan. Lah tek gambare tek wong mandem. Oke. Loh, kuat wiridan kok ngombe, arek ten niki salah. Wes kak. kuat ya turu. Ninggal perkara sing dila. Larang anak piti lemu-lemu anak gini tanggamu raksa kepen buat gulik nopeso so, he. Gitu ini, munggah-munggah mejo, ya. Iya, gulik, perlu digulik nopeso, saya ngelantep, iya. Like. Mumpung anak areng barangnya, ojo, iku haram, piti tonggomu, he. Lagi, tentu ini, ninggal pergoro, sehingga, sehingga larang wakwariha lan Lan liane, iku maksudnya larang. Memang tengah saking barang yukor ribu. kang marakake apa ma ila Allah Subhanahu wa taala maring Allah Subhanahu wa taala kola dawuh sapa Al Hasan Al Khazazi yaiku dawuh Hasan Al Khazazi Bunia hadal amru ala salah tati asya ala tak kula ila indal faqah wala tanama ila indal walabah wala tatakalama indad darurah Jerene Kiai Hasan eh Kiai Hasan dawuh ngaten kola Al Hasan Kiai Hasan Al Khazazi iku Hasan Al Khazazi Bunia dan jenengake tegese didirikan ada. Apa hadal amru ikilah perkara. Dadi perkara iki mau didekno tugese toreko. Tegese <coughs> andiku lo syariat hakikat syariat torekat hakikat. Kake, Ini didirikan alat-alat atis ya ing atase telu pira perkara-perkara. Piye. Okay. Dadi maksude lo riado mau Supane kowe iku ku kuat olehmu nglakoni toreko, iku toreko napa nglakone sare, sare. Ah. Lah, termasuk iku mang supane kowe ku ku kuat ajeg betah istiqomah nglakone ngene toreko siji Allah tak kula. Ala tak kulae yen to ora mangan sapa sira. Ila indal fakoh kejaba nalikane ngelih, kowe iku ojo mangan nek urung le. le Nggo mangan opoe ra enak saisa.

Terene warasan pokane Allah tak kula inla indal pako kowe kula jemangan weteng <tuh> urung lesu kok mbok pakani moten nggih. Heeh. Mergo sing paling enak niku weteng weteng lesu ngenteni lawuh di goreng ora betah ya Kak. Sega utuh anget-anget <tuh> diuntali sese marek dhewe. Ala weteng wis katu marek, rotempe anget-anget wis ora kuju wetenge wis Wala tanam ala nojo turu sapa si, ila indal kula apa kecepet nek deklik-deklik tenanan. Wong melepat turungan to mbok nggo turu yo kowe men. Melepat ku ngombe apa kok ora iso ngantuk lho. Lho pancen urung kok ora iso turu. Pancen urung ngantuk mbok nggo turu. Akhire men nyeneni wong iki weteng direm-remna kok gak iso turu. Nah. Akhire kowe apa mikir utang yo. Asaku yo ora wong uang utang wingi tak bidhuki terus aku ora arep. Dadi tapi pokone kowe ojo ngulinakno turu nek urungan ngantuk tapi ganggu wong lereko sang niki pokone nek kowe turu. <c Risky> ya ojo kakek menlek bengi sesuk sekolah. Lebih tak bertentangan karo iku. Wa la tanama ojo turu sira ila indal go lah kajaba nalikane ngantuk wis ngantuk poan tenan lah turu. Lah terus meneh jere niki Hasan al-Qazazi al-Qazazu wa ojo ngomong ae. Wong ki dalang kok men ngomong coli sore omong ae. Ila inda darurati kajaba nalikane daru darurat. Dadi bukan orang le ngomong. Dadi oleh. ngomong-ngomong naik sekirau segini, per kan uang rap diperlok kok ngomongan, noh latihan lomba pidato, oke walau tatakalama ilah-ilah mergo nopo uangki naik ngomongan, ingin kwa akan berhidup ini poko kan uangki anggara kaya omongan, singa kan go gorok ake yus gawek ukoro-ukoro, gawek cerita-cerita sehingga masuk akal lewis yang diceritanya yuk kesel juga kuping, yuk mw dengklak-dengluk toh yuk mw mergo pok, dua sen kru kok buka masuk akal kabeh. Lah makane wala tatakallama illa inda darurah. Wa dzalika tamdzkur eh yang diutur ikmang li umumi qauli ali sallallahu alaihi wasallam karena nopo umume dawe kancing Nabi alaihi sallallahu wasallam. Min husni islamil mar'i tarkuhu malaya malaya nih Jadi min husni islamil mar'i saking bagusnya islami wong suwiji tarkuhu ninggal yo mar'un maing barang-barang layak nih kang orang no manfaat manfaate jadi islam api-api islame wong iki mau apa ninggalno perkara sing ora no man, ana manfaate ora ana manfaate kok mbok mbok kulinakno iku lho nggo apa koke mbok eh marai kacau wa kabar <coughs> luko, matun apa luqai matun piro-piro puluhan yukimna kang jejekaken apa lukmatan sulbau eng gegere anak adam dadi kira-kira sampean anak adam iku mau dihisab dihisab pulu-puluhan sing dadekno dhewekne sehat lho kuwi sehat, Mbah. Iya. Omben oh, aku vitamin ABC lengkap sampe tekan Z. Heh. Eh. Dadi ya sehat. Lah, sing mbok ombe puluhan puluhan iki kuwi sampean dihisab. Lah mbiyen niku kowe sing mbok tuku iku dhuwit tenan apa ora? Oke. Iku dhuwitmu. Ala lho opo ora iku sing kan ngene ikune. Ora urung sehat e kuwi sehat lho mbok ngibadah tenan. Enggak tak tapi sehatem kae dhuwit konte. Ala ya dhuwit terpaksa lho Di, somben. Fa ing lamun ana apa mangan. Wala budalan wajib. Apa fatulutsun. Fatulutsun monggo sepertelon lito amiki kanggo maring Makanya, wong nek mangan iku mau dibagi sepertelon kanggo Ada emang harus yang buat pangan Wasu lusu Lan sepertelon Nisa robi Kanggu omben Ombenan Wasu lusu Lan sepertelon Linafsi Kanggu ambekan Ini emang Jadi emang ini ojo Kewarekan Dibagi Jadi ojo sampai waret Sepertelon tinggal Ada panganan Sepertelon yang ngungumbe Sepertelon yang ngambekan Jadi ojo Apa abem Buat isi ini Akhirnya wakmu Kewarekan Gak kuat Ngadek-ngadek Murambo ngusolat Nembok go salat ora digi sapi sapnu. Heh kowe mbok nggo petih siap. Tak go salat no kat malaikaten. Tenan ora ya. Lah duke kare mo pra. Wong karo tak ta'ala la kairo fi kathirin al-ayah. Iki niki ayat An-Nisa. La kairo fi kathirin minnat wabakum. Lah kairo kebagusan. fikasi dening ing dalem akake minajwabku saking bisik-bisike kaum al-ayah surat an-nisa ayat 114 goleki dhewe ning mriku nggih sampean goleki dhewe niku surat an-nisa niku Dadi maksud e oleh bisik-bisik wong -bisik sing mang oleh wong do ngganggu ning sampean niku nek kira-kira mang ora ana hubungane karo hal-hal sing ngapik ora usah mbok raken nek kira-kira bohane karo amar makruf dan munkar wis reken rakenen nggih dirungono wafil kabar lan ing dalem hadis Wahal Yaqub pun nasu finnari ala wujuhikim illa khaswa idha al-sinatikim. Wa umrul insani raksumalihi aladhi fi hitijaratuhu. Fa idha doya'ahu fakot atsalabahu fi malasaya. Wahal. Wahal Yaqub pun. Lan. Ano ton sopan nasu menungsoh. Ana ten jungal sopanas manusa finari ing dalam neraka ala wuju iki mengatase pira-pira wraine wong. Dadi apakah manusia itu terjumus nang neng neraka wajah waja-waja doting semune neraka ilakaso ida alcinate iki kejaba napa panene pira-pira ilate wong. Dadi wong-wong sing dhewe klebu ning neraka imang perkopo panen omongan sing ora terjaga anggere ngomong wis mait nglarakno wong anggere ngomong nyakiti wong Hasad iki panen ilat tegese napa? Sergep nglarakno utawa gawek wong kelila. Wa umrul insani utawa umuring manungsa. Umur miku iku rak sumalihi dadi pokoke bondo aladhi kang fi ing dalem rak sumal apa tijaro tuwu yaiku dagangane insan. Dadi umpame wong dagang iku mesti duweni modal, duweni pokoke. Lah, awakmu urip iku mang diumpamane kaya den wong dagang. La modal pokok iku mau yaiku umur. Lak umur iku mang ojo mbok siak sia No mergo iku modal pokok kok mbok sia-sia. Na no, faedat ya aku. Monggo tetkalane niyak-niyakke ya wong sing umur nek ana wong kok niyak-niyakno vertike umur peh isih enom. Anu sopeh isih enom terus kemake ora gelem nggo ibadah, gak gelem ngaji, eleng eling iku winangka pokoke bondhomu. keng kumpul mesti tuwo nek dikeke sampe umur tua. mesti ana ge getun menyesal. Iku nek sampe dikek umur tuwo. nek terus umur eh isen nom mati. Kan saiki wong mati sak pirang-pirang. Ndelok bal-balan yo mati. Heh, malah mati bareng-bareng winganeane -bareng, disek-disekan kan ana kan? Ndelok bal-balan ning yang... ning bunteh ne ko heh mati cangkem-nem. Ha. Ana na sing enak-enak bal-balan ning TV mati. Jagongan mati. Ayo. Kowe apa gak getun? Umeh mentar aku mbok siak-siakno urip kok dolanan sing ora ana manfaat, Orang ana no manfaate mu gawe bunga nepsu thok. Akhire kingu getun. Ha nggih. Kuwe to nek wis getun mbok jaluki tulung nek mati? Nggih. mati sapa sing njaluk tulung? Ing besok iku mau sing baturi e, awakmu iku yo ngamalmu iku mau. Lha ngajimu ngene iki ngaji kok mah niat ngaji kok ngene. Mbe pinter mbe ora, mbe paham mbe ora. Iku sampean tetep dadi sangu. Heh, dadi sak upamane kowe mati sampean sampean Cahayu anu Mas Aso. Kula niku jenengan ngaji niku lho. Aku ngajike mung pinter. Masalahe mboten kok pinter, tapi jenengan niat ngaji satu kebaikan. kula wujud saka kebaikan ngantos njenengan sampe dinung kiamat lho okay. nggih padahal ora kudupin, pin sing penting hadir rumah kebaikan niku mangkae aja niat-niat no u... <tuk> faida do mongko nalikane niat-niat no sapa umur faqat asla fahu mongko teman-teman ngerusak ya wong modal nek kuwi niat-niat no umur berarti padha karo niat-niat no mo, modal dik modal kan kula ana malah mbok entekno la kwek diceneni karo sing mudah main bareng-bareng bareng-bareng rasa kang ora ana suji wijiiku mau wujud dadi <coughs> aja sampai awakmu iki mau niak niana nrusak modalmu krona perkara sing ora ana manfaat manfaate Wahhake koun la muulhu Lawuulluhu illma Sidi wa musyahatun nurat tajali nurat tajali bi injila wallahu alam. Ya, yes. Tolu enggak